ngene lho, Mbah. Aku rene arep ngetene kae lho. Wah, wow, berarti sing maling pedah karo dagang aku kowe. Bocah rande utek, wis tuku suara bayar, malah maling pedah. Pancen njaluk keblok gas. Sik to soso kok gedin aku. Aku tak ngomong ora bisa. Arep ngomong apa kowe? Nyap nyap, lan aku sing maling kowe no kok. Lah iya iki arepe tak kekne. Ki mau lek ku nemu ning sore jati. Cara gatak gopra ya sama resto bladok mau. Walah ceritane ngono to le. Yo sepurane nak ngono mbah diwaso udon berpikiran sing enggak-enggak karo kowe. Nah, kono gak apa-apa, Mbah. Cacah lho. Lah terus karo suwal sing tak gawa kuwi arep tak duwi dipisan piro? Walah nyapa to nyo kok wis tak kok rego ora penak aku. Lah piye, Mbah? Kuwi ki asline kan regane 50 to nyo. Berhubung aku kan wis mbok tulung koyo ngono. Ora usah mbok duwi 50 to aku. Wah. Lah terus mbok rego piro, Mbah? Alah gak sah larang-larang le. Tukunen 47 ae. Walah kere-kere. Tiba-tiba trimane mbok dokne 3000 to regane. Lah ini nuntun kok kono 3000 ora ya wis apik to. Mbah ragatku rono rene mung tuku entek 10000. Ya sabar. Soneh enak wis tuku soal to khusus kanggo kowe tak diskon 5%. Lah ngono lho Mbah, dadi pelanggane ben seneng. Wis to tenang e musuh aku iki. Dadi susuke 2000. Lah kok receh kabeh to Mbah? Jane bareman kondimu. Aman gas matos. Sik to Mbah, sampean ketemu jepipang-jepiping ning kene jane opo? Lah yo kuwi lho tak crito aku. Neng sepene mbahe mung kan enek demit to. Lah saiki ketepakan pungpung kuwi ning kene, tulung delokno njang sik panggah ning kono apa wis ilang. Sampeyan iki dukun model piye to Mbah? Mung karo demit kok iso wedi lho. Rumah sammu peno dukun apa ora leh wedi? Yo leh Mbah wedi wong wedi ora mbayar to. Lah iya. Demit metune bengi ngono biasa ra masalah. Mbah jagongan karo demit kulino koyak harun jeruwo biasa dan besok metu awan ini gitu berarti kan demit paling ngeri toh le. Nah, terus model demit kayak apa tuh Mbah? Kok penasaran toh? Ini loh model lagi pokoknya persis kowe loh wong ngeri kok ini loh sing ngeri rak demit Mbah tapi omonganmu lho nyandi kowe jelana disek kan loh gah omongan temen atas enggak tau apa itu gak ngarian nih. Endi iki ono? Iki ge apa to, Mbah? Mbah, kurang lho ya niki. Delok demit ku ya resikone gedhe. Iki wis potongamu koyo demit sik mikir resiko. Ya, lho Mbah, ana rego ya nek rupa. Nah, kae koyo ngono kok yo gawe bandrol barang. Sorry, garo aku. Apa, Nyok? Ini sing bantem aku, Mbah. Memang sing bantem aku, I. Beh, wong tua rakan di panutan. Gak pareng, Mbah. Oke. Aku ora nutung janmu, Nyok. Beh, nek pengen diajari cah nomo jeng iki caramu. Kok tak kepel jasmu lho. Aku nang apa-apa. Dadaku mbok tutuhi lho kok. Aku yang nutung, Nyok. Lah terus sopo nutung, Mbak? Ya mbok nang nutung jeng delok kuwi lho. Terus nek ana kene, Mbak ya. Aku lho sik. Ditore nek demit blas lho. Kak soe jane gedeng kok piye.
Iya mbak, ada demit ngeri nih sekoyok ngono toh. Aku sih koyok ngeri sekalah ngeri karena demitnya. Pantes ya sampan ke pelayon. Demit nih mbak ya. Nek awan-awan kok gilem ngetok. Wimbo wacaknya montro sampai lagi menjebet. Orang bakal ngawe. Aduh ngayak. Sak nenek joko montro wis tak berat nih. Mulai cikal belakang sampai jumpa japu tayasu. Aduh. Jopo nggih usir demit ora ngono kuwi, Mbah. Ya terus sing piye? Untunge aku mbiyane sithik-sithik tau belajar ngaji. Tapi ya kuwi, kakekku mondok ben tak akeh lho. Jangan ngomong anak njaluk tambah. Yo, sing penting saiki njaluk sithik kene lho. Siap, Bos. Wis aman Mbah, beres, duwite wis ngale. Syukur alhamdulillah, yo enak ngono Mbah, matur suwun saiki tinggalen ra apa-apa. Mbah, kanggo tambahi to, loro-loro kono. Masalah kok pancen kurang to. Nyok yo kena 2000 gelem karepmu lagi yo wis. Suwun ta ya? Yaudah pecah cincin nyanding mah bisa mbak nih mah. Oh no. Masih pesat nang toh. Gimana kalau ada kabar-kabar. Mungkin punya anak ikan sekecoh. Gue cungkan-cungkan masih. Astur. Tunggu.